Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabil Mustafa Muhtar sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa sahbihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitih. Sesadra baina wa ammatina wa ajdatina wa jaddatina wa masyayikhina wa masyayikhina wa nahususan ila Syekh Abdul Qadir Al-Jilani wa nahususan ila Sayyidina Abi Bakar bin Muhammad Syafi'i sayyulillahi lana wa lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana Allah ta'ala bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin. Faslun utawi iki iku ana suwijine fasal isine fasal fil jumaati dalam nerangake salat Jumat. Kudune wingi ngene iki. Saiki dina Sabtu nggih. Kudune wingi pas tapi wektune sing telas nggih. Ya utawi salat Jumat iku fardhu ainin fardhu ain. Inda istima isyaraitiha ing dalem nalikane kumpule pira-pira syarate salat Jumat. Jadi salat Jumat itu menjadi fardhu ain kalau seandainya memenuhi syarat-syaratnya. Wasyara itu sihatiha lan utawi pira-pira syarat sae salat Jumat iku sittatu asya'a 6 pira-pira perkara. Jadi sahnya salat Jumat itu ada 6 perkara. Yang pertama wa al-awwal utawi kang kawitan iku iqamatuha. Nggih. Nglaksanakake salat Jumat fi abniyatin ing dalem pira-pira bangunan. Misron ana ta kutha kanat ana apa abniya au qaryatan utawa desa. Ya, salat Jumat yang pertama itu didirikan di kota maupun di desa. Ini syaratnya. Fala tu kaumu mongko ora kena den jumenengake utawa den laksanakake apa salat Jumat fi sahrai ing dalem lapangan. Jumat teng lapangan mboten enten. Nggih. Karena syaratnya harus dalam bangunan. Berarti tenggene masjid niku. Wa ingkana lan senajan ana fiha ing dalem sahra apa khiyamun pira-pira kemah. Ono kemah-kemah ning kono. Manane kan berarti mboten sing wong mustautin to niku kan. Ya, orang-orang nomaden itu kan sebenarnya tidak inikot untuk sholat Jumat. Meskipun kalau mereka melaksanakan dengan di situ ada orang yang mustautin, penduduk asli itu sah. Paham nggih? Tapi bahwa kemudian ada orang kok nomaden jumlahnya 40 gitu. Itu sebenarnya tidak inikot. Gitu. Nah, niku mungkin wonten keterangan itu mungkin nggih. Asani utawi kang kaping 7 iku iqamatuha jumenengake salat Jumat bi arba'ina kelawan 40 muslimina bi arba'ina kelawan 40 muslimina muslim mukallafina kang mukallaf akhrorin kang merdeka kabeh dzukurin kang lanang. Jadi nek wong wadon nggih mboten wajib salat Jumat. Dan juga tidak menjadi kalau seandainya kurang maka tidak sah sholatnya. Jadi misalnya dan ada jamaah sholat Jumat itu ming 20 kok wong wadon niku mboten sah. Mboten inikot mboten sah. Nggih, jadi 40 niku 40 lanang. Nggih. Bi mahalli iqamatiya kelawan panggonan iqamahe Jumat. La yad'anuna kang ora padha lunga. Sopo muslimin sitaan ing dalam waktu adem walau soifan lan ora ing dalam waktu panas illa kejaba li hajatin krana ana ni hajat. Jadi dalam sholat Jumat itu ada istilah mukim, ada istilah mustautin. Mukim niku sinten? Mukim itu adalah orang yang niat menetap di satu daerah selama 4 hari lebih. Ya, selama 4 hari lebih. Terus kemudian tidak dihitung hari masuk dan hari keluar dari daerah tersebut. Jadi ana wong musafir ini gampangane nggih. Jenengan masuk ke dalam satu daerah, kemudian di situ 4 hari.
tidak dihitung ketika masuk dan ketika keluarnya, maka itu namanya orang yang mukim. Paham ya? Artinya dia masih punya niat untuk kembali ke tempat asalnya. Niku orang mukim. Ya. Tapi kalau orang musafir itu kan pokoknya cukup 3 hari, selain dari hari keluar dan hari masuk, dia kok terus pulang, itu namanya musafir. Tapi kalau mukim itu lebih. Ya. Jenengan niki mboten mukim, mustautin. Nah, iki. Jadi pulangnya itu karena lihajatin. Ini kan rumahnya sudah harus ini, sehingga enggak. Meskipun kalaupun kemudian meskipun dia itu kategori mukim, misalnya ono cah pondok itu kan ya suatu saat pulang ke rumah kan, ya itu tetap wajib untuk melaksanakan sholat Jumat. Dan nggih, bocah kos ini tetap kudu gitu, karena dia kan bisa gabung dengan orang-orang yang mustautin. Asalisu utawi kang kaping 3 iku wuku uha. Wis ketemu urung kuwi. Halaman 24. Asalisu utawi kang kaping 3 iku wuku uha. Itu mubione salat Jumat fi waktu dzuri ing dalam waktu zuhur. Salat Jumat kudu mlebu ning ngene waktu zuhur. Mboten kenging salat Jumat tok waktu asar. Ini jenenge gak Jumatan, jenenge asaran. Nggih. Akhrabi utawi kang kaping 4 iku wukuha jamaatan hale jamaah. Salat Jumat itu kudu jamaah, mboten kenging salat Jumat kok dhewe-dhewe, mboten sah. Nggih. Fi raqaatil ula ing dalam rakaat kang pisan. Kang pertama. Nggih. Al-khamisu utawi kang kaping 5 iku allayas bikoha. Ora dingini sapa wong ha ing Jumat wala yuqrina lan ora barengi ha ing Jumat bitahrumin kelawan takbiratul ihram apa Jumatan ukhra kang liya bimahalli iqamatiha kelawan panggonan diiqamaine utawa din jumenengake Jumat kang wau nggih kang awal niku wau. Jadi gambarannya seperti ini gambarannya. Jadi misalnya kok di dalam satu daerah itu ada 2 Jumatan. Nggih. Jadi dalam satu desa ada 2 Jumatan. Maka Jumatan yang sah itu adalah Jumatan yang tidak didahului oleh Jumatan yang lainnya itu. Jadi yang sah adalah yang lebih dulu lebih dulu sholat. Paham ya? Lebih dulu takbiratul ihram. Ya, kan nggak boleh ta'addudul Jumat itu. Jadi dalam mboten satu desa nggih, berarti satu napa nggih? Nggih satu desa nggih, satu desa itu nonton masjid tunggal biasanya ngoten to. Lah niki kok satu desa ada 2 masjid atau lebih. Ini kan namanya ta'addud. Jumatan yang berbilang. Jumatan yang berbilang ini kalau misalnya ada, maka yang dianggap adalah yang paling awal dilaksanakan sholat Jumat. Yang lainnya ndak. Sehingga nanti harus ada yang lain itu. Paham gini nggih? Napa? Nah, itu jaraknya ada. Wonten jarak-jarak tertentu dengan kitab Jumat sing tenggene kitab yang lebih terperinci ada itu. Nggih. Illa kejaba in asura lamun napa? Angel apa istimaun nasi kumpule menungso bimakanin kelawan panggonan wahidin kang siji. Kecuali kalau seandainya ada alasan usul istima. Jadi usul istima itu kan sulit untuk mengumpulkan jamaah. Misalnya apa usul istima niku? Kampung satu dengan kampung yang lain geger misalnya. Niku kan usul istima. Enggak bisa didamaikan misalnya begitu kan, terus kemudian mengadakan Jumat 2, maka ya sudah. Jumatannya ada 2. Atau tempatnya sudah tidak lagi memungkinkan. Terus pokoknya gak ono panggonan liya saliyane ning kono. Nggih. Sehingga terus misalnya dipaksakan itu nanti enggak akan mungkin muat misalnya seperti itu, maka bisa usul istima. Ya, sehingga ada 2 Jumatan. As-sadisu utawi kang kaping 6 iku taqaddumu khutbataini. Disiane khutbah loro ala salatiha ing atase salat Jumat. Salat Jumat itu didahului dengan 2 khutbah. Nggih.
Jadi bedone sholat Id kali sholat Jumat di situ. Kalau sholat Id itu kan khutbahnya di akhirnya. Kalau sholat Jumat khutbahnya di awal. Ya, kalau sholat itu tuh khutbahnya tidak menjadi keabsahan sholatnya. Ya, tapi ya ora pantes wong sholat itu khotibe ditinggal. Terus khotibe ngutbah awake dhewe. Enggak boleh, jangan ya, enggak bagus itu. Ada di beberapa tempat tuh cah nom-nom ini biasanya seperti itu. Jadi begitu sholat Id selesai, pulang. Khutbah terus saya khotibnya ditinggal. Kalau saya nanti seperti itu tak kerjani genti. Ada khutbahnya rasa suwi-suwi, salam terus rukuni khutbah rampung, lungguh khutbah luru tinggal sisan misalnya. Guys, tidak boleh seperti itu. Biasanya kan gitu kan ya, terus do nyumet mercon. Nah, ini bedanya kali sholat Jumat. Kalau sholat Jumat khutbah dulu, baru kemudian sholat. Wa arkanul khutbatain lan utawi pira-pira rukune khutbah loro iku 505. Hamdulillahi ta'ala maca alhamdulillah ta'ala fihi ma ing dalem garone khutbataini. Wassalatu lan maca sholawat ala nabi sallallahu alaihi wasallam fihi ma ing dalem garone khutbataini. Rukun khutbah itu membaca alhamdulillah. Yang kedua membaca sholawat pada nabi. Wal wasiyatu lan wasiat bitakwa kelawan takwa fihi ma ing dalem khutbataini. Jadi ini misalnya kemudian khutbah kok lupa tidak wasiat takwa, itu tidak sah. Apa ada? Ada. Ya, nonton sing ngoten niku. Ya khotib anyaran. Khutbah pertama ada wasiat takwanya, khutbah kedua lupa tidak wasiat takwa, maka itu berpengaruh terhadap keabsahan sholat Jumat. Jadi kalau sholat Jumat itu khutbah ini menjadi syarat sahnya. Ya kudu dibaleni. Ya karena sudah tidak sah khutbahnya. Iya, harus dibaleni 4 rakaat. Kalau misalnya sudah tidak ada lagi tempat terdekat untuk melaksanakan sholat Jumat dan belum dilaksanakan. Tentu. Jadi kudu dibaleni ya ada 4 rakaat. Ya. Jadi wasiat takwa itu menjadi rukun khutbah dalam 2 khutbah Jumat itu. Wa qira'atu ayatin lan maca ayat mufimatin kang mahamake fi ihdahuma ing dalem salah sijine khutbah Jumat. Makanya ya usini nafsi wa iyyakum bitaqwallahi wa akhutsukum ala taati. Nah, itu kan nggih. Terus kemudian maca ayat ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Berarti wis kena kabeh. Manten. Ya, rukun sing wasiat takwa sudah, kemudian membaca ayat yang memahamkan juga sudah. Wa kaunualan onone qiraatu ayat. Ini hanya salah satu nggih, hanya salah satu. Tapi kalau seandainya dibaca 2 ayat dalam 2 khutbah itu juga nggak apa-apa. Biasanya kan khutbah yang kedua wonten innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Niku kan di ayat Al-Qur'an, maka nggak apa-apa. Tapi rukunnya itu dibaca di salah satu khutbah. Khususnya ya, biasanya khutbah yang pertama ngoten ta. Fil ula nggih. Fil ula ing dalam kawitane khutbah iku aula luwe utama. Jadi ayat itu dibaca di khutbah yang pertama lebih utama. Tapi kalau seandainya tidak dibaca di yang pertama itu enggak apa-apa. Wa du'a lan donga lil mukminina kaduwe wong mukmin wal maring wong mukmin wal mukminati lan pira-pira wong mukminat fi tsaniyati ing dalam khutbah kang kaping pindho. Lah khutbah yang kedua itu mendoakan mukminin dan mukminat. Nggih. Jadi kalau dibaca semuanya rukun khutbah niki 5 menit mboten enten. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala wa sallim tasliman katsira. Misale ngaten nggih. Utawa sholli wa sallim niku wis pun genah gitu. Terus usini nafsi wa iyyakum bitaqwallahi wa akhutsukum ala taati ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim. Lu cepet iki khutbah cepet nggih. Nggih, mula nek jenengan ngongkon kula khutbah nggih niku pesen ngoten mboten napa. Rukune wis kena kok. Bar niku lho terus ngadeg meleh. Ngadeg meleh usini nafsi wa iyyakum bit apa alhamdulillah terus maca selawat terus wasiat takwa gitu.
terus langsung ndongaake wong-wong mukmin, rampung mboten enten 5 menit. Nah, itu enggak apa-apa. Dulu ketika saya di pesantren itu kiai, bagi kiai saya itu kalau khutbah itu paling pol 10 menit selesai untuk 2 khutbah. Jamaahnya banyak, Pak. Ya, jadi jadi jujukan. Ya, jadi fansnya banyak. Karena apa? Cepat. Lho nggih, kalaupun ada tambahan itu cuman begini tok. Termasuk dosa besar adalah berbohong. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim. Khutbah mboten sasuwi-suwi. Aja kaya pengajian umum. Ada orang itu khutbah itu wis ngantuk keturun, tangi ki sik ana. Ngantuk meneh keturun, tangi sik ana meneh. Iki berarti pengajian umum. Ya. Karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam seperti yang dijelaskan di dalam kitab Maulid Ad-Diba. Niku adate Kanjeng Nabi itu apa? Ketika Jumatan itu khutbahnya pendek, sholatnya yang lama. Kalau sekarang kan enggak. Khutbahnya yang lama, sholatnya yang pendek. Kualik berarti. Nek Kanjeng Nabi enggak seperti itu. Dulu Kanjeng Nabi itu kalau sholat Jumat itu sing diwaca surat Al-Jumu'ah loh. Ini dewi kan buatan surat Al-A'la, setelah itu kemudian surat Sabihis, surat Al-A'la nggih Sabihis nggih. Terus kemudian surat Al-Ghasyiyah. Ya, tapi kalau Kanjeng Nabi sholat Jumat yang diwaca kan suwi niku. Nah, ini bedanya ini di sini. Kalau sekarang itu wong itu ya rupane seneng ngomong. Jadi apa? Ya khutbahe suwi-suwi. Nek Kanjeng Nabi riyen mboten khutbah iki sejilid. Pun nggih niku rukune ngoten niku. Faslun utawi iki ku ana suwijine fasal annasu utawi pira-pira menungso fil Jumati fil Jumati ing dalam salat Jumat iku sitatu aqsamin 5 pira-pira bagian. Maceme wong tenggene salat Jumat iku wonten 6. Awwaluha utawi kawitane sitatu aqsam iku man wong tajibu kang wajib apa Jumat alaihi ing atase man watan agidulan dadi apa salat Jumat bihi kelawan man watasihulan sa apa Jumat minhu sangking man. Orang yang pertama adalah orang yang Jumat itu wajib baginya, terus kemudian inikot ya, dadi ngoten nggih, terus kemudian sah. Siapa itu? Wa walan utawi man iku al mukallafu wong mukallaf adzakaru kang lanang al hurru kang merdeka al mustautinu kang mustautin. Jadi kalau misalnya ada orang itu mukallaf, laki-laki, merdeka, mustautin, maka ini wajib Jumat. Jumatannya juga jalan gitu, terus kemudian sah. Tsaniya utawi kaping pindhone sitah iku man wong tajibu kang wajib apa Jumat ale ing atase man walatan akidulan ora dadi apa Jumat bi kelawan man watasihulan sa apa Jumat. Ada Jumat itu wajib bagi dia tapi tidak inikot. Artinya tidak inikot itu kalau seandainya isinya cuma orang mukim saja, maka itu tidak jadi Jumatnya. Tapi kalau dia melakukan Jumat dengan adanya mustautin itu sah. Dan dia masih berkewajiban untuk sholat Jumat. Kaya niku wau, bocah-bocah pondok, bocah-bocah kos-kosan, sholatnya gabung kalih wong kampung. Lah niku sah. Tapi nek mboten dhewe niku mboten sah. Ngaten niki mboten inikot ngoten nggih. Waman lan utawi sabene wong sami'a. Niki termasuk bagian yang kedua nggih. Waman lan wong sami'a kang krungu sapa man nida al Jumaati ing adzan Jumat. Wa walan utawi man iku laisa ora ana bimahalia ana ing panggonane Jumat. Nah, jadi orang yang mendengarkan sholat Jumat tapi dia bukan dari daerah di mana sholat Jumat itu didirikan. Salisu utawi kang kaping 3 sitatun iku man wong tajibu kang wajib ale ing atase man apa Jumat nggih walatan akidulan ora dadi bi kelawan man walatasihu apa Jumat walatasihu lan ora sah apa Jumat mindu saking man wa huwa al murtadu wong kang murtad. Wong murtad niku janjane sik kewajiban Jumat. Tapi dhek ora sah tur ora dadi Jumatane. Fatajibu mongko wajib apa Jumat alai ing atase murtad bimakna kelawan duweni makna annana setuhune kita iku nakulu berpendapat sapa kita lahu marang murtad aslim Islam mulbi Islam sapa sira wa sholli lan salat sapa sira al jumaata ing
Jumat. Nakulu niku ngucap sapa kita nggih, ngucap sapa kita lahu marang murtad aslim mlebu Islamu wa sholli lan salat sapa sira al Jumata ing salat Jumat. Wa illa lamun ora falatasihu mongko aja falatasihu mongko ora sah. Falatasihu mongko ora sah. Apa Jumat mindu saking murtad. Walatan akidu lan ora dadi apa Jumat bi kelawan murtad wa huwa lan utawi murtad iku bakin tetep bi khalihi kelawan kahanane murtad. Rabiu utawi kang kaping 4 sita iku man wong lata jibukang ora wajib apa Jumat alaihi ngatasi man. Walatan atikidulan ora dadi apa Jumat bihi kelawan man. Walatasihulan ora sah apa Jumat mindu saking man wa walan utawi man iku al kafir wong kang kafir al asli kang asli. Wa ghairul mumayyizilan saliyane wong kang mumayyiz min sobiyin saking bocah cilik wa masnin lan wong edan. Cah cilik niku mboten wajib Jumat. Nggih. Jadi nek jenengan duwe anak cilik kok gak ke Jumate nggih mboten usah bingung wong pancen dudu wajib. Tapi nggih perlu dilatih. Nggih. Wa mu'malai lan wong kang pingsan. Wasakroni lan wong kang mabuk inda adami ta'adi ing dalem nalikane ora anane nglewati wates. Khamisu utawi kang kaping 5. Jadi wong sing mboten sadar niku nggih mboten wajib Jumat. Wong sing mabuk nggih, mabuk krana mboten terus mabuk-mabukan ngoten nggih. Niku nggih mboten wajib Jumat. Khamisu utawi kang kaping 5 sita iku man wong lata jibu kang ora wajib apa Jumat alaihi ngatasi man walatan akidunan ora dadi bi kelawan man watasihulan sa apa Jumat mindu saking man wa wasabiyu al mumayyiz wa walan utawi man iku asabiyu bocah cilik al mumayyiz kang mumayyiz wa raqiqu lan budak. Jadi ada orang itu yang tidak wajib Jumat, tidak juga Jumatnya jadi, tapi sah kalau seandainya dia melaksanakan sholat Jumat. Siapa itu? Anak kecil yang mumayyiz. Terus kemudian budak. Wa ghairu dzakari lan saliyane wong lanang, saliyane wong lanang. Artinya apa? Min nisain saking wong wadon. Jadi kalau orang perempuan kok ikut Jumatan, ya enggak apa-apa sah. Tapi bahwa sholat Jumat bagi perempuan itu tidak menjadi wajib. Jadi misalnya dalam satu perjalanan rombongan ibu-ibu itu terus meli Jumatan, mboten napa-napa sah. Tapi sebenarnya tidak wajib untuk Jumatan. Ngoten nggih. Wa khonasa lan pira-pira wandu napa? Banci. Wandu nggih. Wandu niku banci. Isuk niku Bambang dalu baby. Wal musafir lan musafir. Musafir niku mboten wajib Jumat. Tapi nek ana wong kalau misalnya ada orang kok bepergian, perginya itu setelah tuluul fajri niki jadi wajib Jumat. Ya. Jadi musafir yang tidak diwajibkan untuk sholat Jumat itu adalah mereka yang ketika melakukan perjalanan itu sebelum fajar itu sudah meninggalkan batas kotanya. Paham nggih? Jadi ini batas kota yang ngriki pundi, Mas? Ini Arab ning Jakarta itu batas kotanya sini mana? Siwalan. Nah, nek wis tekan Siwalan metu. Lah niku pun musafir kan dhek kan. Tapi nek misalnya kok keluar atau melewati Siwalan itu sudah jam nggih mboten jam 6 nah, tuluul fajr niku kan jam pinten niku subuhne? Nek tekan iki subuhne jam 5 kurang seperempat. Ya, itu berarti dia harus nanti ketika waktunya Jumat harus golek masjid dinggo Jumatan. Nah niki lho, ini harus dititeni niki. Sebab kadang-kadang wong niku sembrono. Wis ngertine pokoke nek musafir iki ya bebas lho nggih mboten. Niki sing arep mudik niki nggih. Meskipun saya tidak menyarankan untuk mudik ini masa-masa seperti ini harusnya tidak mudik. Mau pulang kampung? Yes, pokoknya menyarankannya jangan mudik lah. Nggih. Wong apa namanya? Mboten usah mudik.
Sadisuha utawi kang kaping 6 napa niku wau sitah iku man wong la tajibu kang ora wajib apa Jumat ali ing atase man watan aqidulan dadi apa Jumat bi lawan man kelawan sebab man watasihulan sa apa Jumat mindu saking man wa walan utawi man iku almaridu wong kang sakit. Orang sakit itu sebenarnya tidak wajib Jumat. Kalau dia terus kemudian Jumatan enggak apa-apa dan sah. Ngaten nggih? Karena kan dia ada madorot kan, ya sehingga boleh bagi dia untuk. Tapi yo nek loro panu yo Jumatan loro panu kok sama enggak Jumatan sakit saya apa panuan, nggak utawa watuk yo kudu Jumatan. Ya. Jadi ini harus dibedakan nggih antara iqamatul Jumaah dengan hudurul Jumaah. Kalau iqamatul Jumaah itu kan hukumnya fardu kifayah. Jadi misalnya saat desa kok mboten nanten Jumatan dan tanpa ada alasan yang dibenarkan, maka saat desa dosa kabeh. Tapi kalau hudurul Jumat itu kan kembalinya kepada masing-masing. Karena wajibnya Jumat itu adalah wajib ain. Sehingga kalau misalnya saya ini misalnya saya kok sakit. Ya. Khawatir nanti misalnya saya kalau Jumatan kok terus ketularan sakit, iki gak Jumatan gak apa-apa. Ngaten lho. Tapi nek iqamatul Jumaah niki fardu kifayah, jadi kudu ana. Kecuali dengan adanya madharat-madharat yang mengancam misalnya itu enggak masalah untuk tidak diadakan. Jadi niki kudu bijak antara pengertian iqamatul Jumaah dengan hudurul Jumaah, antara mendirikan sholat Jumat dengan menghadiri sholat Jumat. Pun. Wa nahwu lan sebadane almarid mingkul liman saking saben-saben wong lahu kang iku kedue man udrun utawi udur. Jadi kalau ada udur boleh tidak sholat Jumat. La faslun fi sholatil musafir. Lagi dinggo wong sing arep mudik penting niki. Niki bape niki nggih. Nggih, senajana kula mboten menyarankan mudik. Nah, saya tetap tidak menyarankan mudik nggih. Jadi di sini saja, mboten usah mudik nggih. Enggak boleh. Pulang kampung enggak boleh, mudik enggak boleh. Di sini saja. Okay. Kan sekarang ada video call, ada telekonferensi gitu. Silaturahimnya itu baik online. Lu kan keren ngoten to, keren gitu. Memanfaatkan kecanggihan teknologi. Kalau saya insya Allah mboten mudik saya. Jadi nanti telekonferensi di sini. Nggak boleh makanya saya enggak. Ya bukan karena itu saja ya, karena memang nggak akan mudik. Jadi nanti telekonferensi gitu kan keren gitu. Malah penak mboten usah nyupir gitu. Ning omah wae duwite utuh, mboten usah nyari kelambi. Wong ora ono sing ngerti kok. Wis mboten usah tuku sarung, mboten nyari kelambi gitu. Mboten tumbas bensin, mboten usah gak entek-entek dhuwit pokoke ning kene awet duwite utuh gitu. Sesuk jenengan bar mudik kentekan duit kula sik utuh. Mula sakane mboten usah mudik, Mas. Sini aja ya. Ini aja nih. Pak Budi ini insyaallah enggak akan mudik. Mas ini juga enggak mudik toh. Mboten. Mas baru loh enggak mudik. Nggih. Jenengan nggih ketake mboten. Mboten usah mudik nggih. Bon, saniki faslun fi sholatil musafir. Terus jenengan bantalah, ilmu kan harus diamalkan. Ini kan sudah membicarakan tentang sholatnya musafir. Kenapa saya nggak boleh mudik? Wah, iki senjata iki nggih. Mboten sing ngeten iki nggih diamalke iki mengke kan saged. Insyaallah mboten mudik nggih. Mengke takbiran teng mriki nggih. Insyaallah. Faslun utawi iki ana suwijine fasal fi sholatil musafiri ing dalam sholati musafir. Nah, ya juzu wenang boleh lahu bagi musafir, lahu kadue musafir apa qasrul maktubati ngosor salat maktubah. Ngosor salat maktubah rubaiyati kang bangsa petang rakaat. Nek salat maghrib yang mboten kenging dikosor, mengko dadi 1,5. Enggak boleh. Subuh juga enggak boleh dikosor. Bisarti ayyakuna kelawan syarat yen to ana apa as-safaru safar lelungan iku tawilan aduh marhalataini nggih rong marhalah
fa aktsara mongko luwe. Maksudnya jaraknya itu harus 2 marhalah atau lebih. 2 marhalah itu berapa? 94,5 km kurang lebih. Nggih. Semarang pun nonton dereng. Dereng lagi. 80. Nonton sing ngendikake nggih memang jaraknya ada yang 94, ada yang 80, ada yang 89. Niki macam-macam. Isine marhalatan niki. Nggih. Kula nembe buka niki wau pas mutolaah wonten keterangan 94,5. Nggih. Nah, mengke dibuka malih. Jadi keterangan yang lebih jelas itu ketika kita membaca fikih Islamnya Dr. Wahbah Zuhaili itu karena semuanya dikonversikan kilometer, semuanya dikonversikan kilogram sehingga enak. Istilah-istilah misalnya marhalatan itu terus di sana ada. Mungkin cek malih mungkin. Wa yakuna lan yen ana apa safar apa lelungan iku mubahan mubah. Jadi perjalanan yang dilakukan itu dibolehkan, silaturahim itu mubah. Bagaimana kalau berwisata itu boleh enggak qasar? Wisata niku entuk kosong mboten. Nggih selagi ini mboten enten maksiate nggih kenging. Nggih. Li wisatae lho tujuane niku kan maksiat. Misale wonten maksiate, wisatane teng pundi misale sing ana maksiate? Ning pantai napa? Wisatae kan macam-macam, Ning Bali ngono, ning Gili Trawangan. Oh ya salam. Sampai ning di arep wisata ning di Gili Trawangan wis ngerti Gili Trawangan kaya ngono ditekani dan niku berarti wisata sing maksiat nggih wonten wisata niku wisata sing maksiat wonten sing mboten maksiat sing maksiat ini tidak diperbolehkan ya, kalau yang mubah boleh ning pantai wisata ning pantai gak ono apa-apa tapi ono iwak tok ngoten iki lha niki macam-macam wisata niku nggih. Wa ayyan fasilalan wa ayyan fasila. Wa ayyan fasilan yen nyento napa niku? Misah sapa wong ansuril balati saking batese desa ingkang lamun ana apa balat iku musawwaratan dan batesi. Jadi melewati batas desa. Au anil umron utawa saking batas kutha kanat kang ana apa umron iku kanat kang ana apa balat iku gaira musawwaratin kang ora den batesi. Keramaian au anil umron utawa saking keramaian Mas, maknane keramaian nggih. Wa ayyan wiyalan yen to niat sapa musafir al-qasra ing salat qasar fi taharrumihi ing dalam takbiratul ihram. Jadi pas takbiratul ihram pun niat qasar. Jadi enggak boleh kemudian niat qasar itu setelah Allahu Akbar. Tapi pada saat takbiratul ihram niat qasar nggih. Wa ayyadu malan yen to tetep apa safaruhu lelungane musafir ila tamamis sholati maring sempurnane salat. Jadi ada orang salat qasar gitu. Naik apa misalnya naik mobil pribadi. Salatnya belum selesai sudah sampai rumah. Misalnya salat qasarnya di mana? Soalnya wong iki salate dawa gitu, wacane dadi urung tekan apa wis tekan omah iki salate urung rampung. Nah niki jenenge mboten kenging. Nggih. Paham niki nggih? Jadi salat qasarnya belum selesai dia sudah sampai. Itu enggak boleh. Nggih. Wa alla ya'tamalan yen ta ora makmum sapa wong kang qasar bimutimin kelawan wong kang salat sempurna. Orang yang salat qasar enggak boleh jamaah dengan orang yang salatnya sempurna 4 rakaat. Bagaimana membayangkannya? Wong kono salate 4 rakaat dhewe kok salate 2 rakaat. Mboten pas to niku nggih. Nggih. Wa yajuzu lan menang lahu kaduwe musafir apa al jam'u jama' bainadz zuhri ing dalam antarane zuhur wal asr dan asar wa bainal maghrib lan ing dalam antarane maghrib al isya lan isya. Takdiman kelawan jamak takdim au ta'khiran utawa jamak takhir. Bisarti ayyakuna kelawan syarat yen to ana apa as-safaru lelungan iku tawilan adoh mubahan tur mubah. Wa ansa wa ayyam fansila lan yen to napa misah nggih. Sapa wong amma saking perkara maka kang wis lewat apa ma. Jadi di samping boleh
qashar, orang yang musafir itu boleh melakukan jamak, baik jamak takdim maupun jamak takhir. Berarti kalau jamak takdim itu melaksanakan sholat yang kedua pada waktu yang pertama. Kalau jamak takhir melaksanakan sholat kedua, salah, melaksanakan sholat yang pertama ke dalam waktu yang kedua. Asar kali maghrib, duhur kali asar, ini jamak takdim berarti asarnya dilaksanakan di waktu sholat duhur. Kalau jamak takhir berarti duhur dikerjakan di waktu sholat asar. Wa yustaratulan dan syaratake li jami takdimi kanggo jamak takdim aidon halimeneh ayyabda yen to ngawiti sapa wong bisa hibatil waktu kelawan sholat kang duweni wektu. Maksudnya napa? Nek sholat jamak takdim niku wau gambarane harus di waktu sholat yang pertama. Wa ayyan nawiya lan yen to niat sapa wong ajama ing jamak qabla tahalluli ing dalem sakwise ing dalem sadurunge. Nggih. Wa ayyan wiya lan yen to niat sapa wong aljama ing jamak niki kanggone jamak takdim nggih. Qabla tahalluli minna ing dalem sadurunge rampungan minna saking salat. Wala yang fasila yen to ora misah sapa wong bainahuma ing dalem antarane jamak dalam antarane salat loro maksudnya nggih apa qadru rakaataini saukur rakaat bi aqalli mujziin kelawan kedhi-kedhike perkara kang menangake wa baqa usafari lan tetepi safar ilal ikhrami maring ihram bisaniyati kelawan kang kaping pindho. Jadi ini misalnya kok lelungane niku terus sak sampune takbiratul ihram yang kedua ternyata sudah sampai, maka jamaknya tetap boleh. Karena takbiratul ihram salat yang kedua sudah dilaksanakan. Misalnya kula teng mriki omahe. Kemudian saya dari Surabaya. Saya niati jamak takhir maghrib sama isya. Sebelum sampai rumah, saya sholat di terminal, tidak apa-apa. Untuk saya niati sholat jamak. Ngaten. Pun. Nggih. Wa yustaratu lan den syaratake li jami takhir kanggone salat jamak takhir apa niyatut takhir niat takhir qabla khuruji waqtil ula ing dalem sadurunge metune wektu kang kawitan. Jadi misalnya salat jamak takhir nggih. Maka niatnya itu diniati pada waktu sholat yang pertama meskipun tidak sholat saat itu. Misalnya ngeten, kula niat sholat jamak takhir zuhur kali asar, maka di waktu zuhur itulah saya niat jamak takhir, niat tok kerentek. Ngeten lho, senajan mungkin. Jadi niatnya sholat jamak takhir itu kan memang harus di waktu yang pertama, ya, supaya tidak dikatakan dia meninggalkan sholat. Ngeten. Paham gini nggih, faslun utawi iki iku ana suwijine fasal. Lah jamak niki kan kudu lelungane mubah. Lah perjalanan itu, jadi karena kosor itu kan dan jamak. Karena kosor dan jamak itu kan merupakan rukhsah atau keringanan yang diberikan oleh Allah Ta'ala. Maka keringanan itu tidak boleh kok kemudian dilakukan dalam rangka untuk melakukan kemaksiatan. Kok idahe napa ar-rukhsu la tunatu bil ma'asi. Sing jenenge rukhsah iku ora kena terus diikuti dengan kemaksiatan. Lah nek dalam perjalanan itu ada istilah safar bil maksiyah, safar ma'al maksiyah. Nek safar bil maksiyah itu misalnya begini, dari awal dia sudah niatan maksiat untuk melakukan perjalanan. Kuwi arep ndi Kang? Arep ning Surabaya. Arep ngopo? Ngerampok. Safar bil maksiyah. Tapi kalau safar ma'al maksiyah itu misalnya ning bis iki. Takoni, sama arep ning ndi? Mulai silaturahim. Apik to niku to? Apik. Berarti kan bukan dalam rangka maksiat. Tapi numpak bis umum mburine kok mburine. Sebelah niki masyaallah. Nggih. Sebelah ana wong ayu. Kok Pak Arif bujeng iki. Lha iki kan nek bis umum kan kocok ngoten niku. Nggih. Ya salah. Ana wong ayu sebelah sisan. Terus dhek lirak-lirik. Lirak-lirik gitu. Nah, ini kan maksiat iki. Iki jenenge safar ma'al maksiyah. Kalau yang ma'al maksiyah ini tetap boleh dia jamak maupun qashar karena bukan tujuan awalnya bermaksiat. Tapi nggih dosa.
Paham niki nggih? Niki ojo salah paham lho, niki kita salah paham. Lho berarti entuk boten. Sing entuk niku kosor kali jamae, tapi perbuatan dia lirak-lirik niku dosa. Nggih Pak Budi nggih, jadi ini Pak Bis iki sare mawon kersane mboten ma'al maksiyah. Pun. Paham niki nggih? Faslun utawi iki ana suwijine fasal fi sholatin nafli ing dalem salat sunnah. Wa yalan utawi salatun nafli iku kathiratun akeh. Lah saniki pertanyaannya begini. Kalau misalnya ada orang sholat jamak, kemudian sholat sunnah rawatibnya bagaimana? Ya silakan sholat sunnah rawatib. Caranya adalah setelah selesai melaksanakan sholat jamak secara sempurna, baru kemudian ditambeli bukan ditambeli, setelah itu melaksanakan qobliyah. Tapi urut qobliyahnya sholat yang pertama, kemudian ba'diyahnya sholat yang kedua. Misalnya maghrib kali isya, jenengan jamak maghrib, habis itu terus kemudian isya, ya kan? Di waktu manapun mau takdim maupun takhir, jenengan pengen sholat rawatib, maka lakukanlah qobliyahnya zuhur itu dulu. Tapi setelah dua sholat ini dikerjakan dong ya, paham ya? Baru kemudian qobliyah zuhur, setelah itu ba'diyah zuhur. Kok sholat contohnya maghrib kok zuhur gitu, masya Allah. Qobliyah maghrib, ba'diyah maghrib, qobliyah isya, ba'diyah isya. Sekarang pertanyaannya lagi misalnya, jenengan kan nggak tanya toh, nah, saya saja yang tanya, sehingga jenengan nanti nggak usah tanya. Misalnya begini, jenengan kundur pas bulan Ramadan, meskipun sekali lagi saya tidak menyarankan mudik loh ya. Ya, jenengan kundur, jenengan pulang mudik silaturahim pas bulan Ramadan berangkatnya. Jenengan jamak takdim. Jamak takdim kan berarti sholat isya dilakukan di sholat maghrib. Setelah sholat maghrib, kalaupun belum masuk waktu sholat isya, jenengan langsung tarawih, itu boleh. Karena tarawih itu adalah setelah sholat isya, bukan pada waktu sholat isya. Jadi jenengan boleh, jenengan pergi maghrib isya di jamak, ya kan? Setelah itu pengen sholat tarawih, boleh. Kalaupun itu waktunya maghrib, tapi kan hakikatnya jenengan sudah melaksanakan sholat isya. Lah sholat tarawih itu dilakukannya adalah setelah sholat isya, bukan pada waktu sholat isya. Nah, ini jadi qobliyah ba'diyah, bar niku qobliyah ba'diyah, bar niku tarawih sisan. Wah, niku TOP niku. Nggih. Lho berarti kan kena kabeh niku to. Ya ampun. Nggih urusan lemes kan durung sarapan ya. Nggih, pun. Nggih, minda iku setengah saking salatun nafil. Rawatibul faraidi utawi salat sunah rawatibe biro-biro salat fardhu. Wakot lan teman-teman takut dama wis dingin wis dhisik apa bayanuha penjelasane rawatibul faraid. Wa minnalan iku senah saking salatun nafilah, salatun nafil nggih. Al witru utawi salat witir. Wakot lan teman-teman takut dama wis dhisik aidon halimaneh apa salat witir. Wa minnalan iku seneng saking salatun nafil salatut tarawih. Wa waktu halan utawi waktune salat tarawih iku ba'da fi'lil isya'i. Lha niki lho. Ba'da fi'lil isya'i ing dalem sakwise ngerjakake salat isya, boten fi waqti salatil isya'i. Nah, ila tulu'il fajr making tumekane muncule fajar. Lah nek jenengan kok ada uzur, boleh qadha. Nggih, qadha salat tarawih. Mambingi keturun kok, Pak. Lha pun diqadha mawon. Nah, cuman kaya-kayane salat tarawih qadha niki cok males niki. Kaya-kayane potongane Mas. Wa iyalan utawi tarawih iku isruna 20 apane rakaatan rakaate 20 rakaat. Bi asyri taslimatin kelawan 10 biro-biro salam. Nggih, berarti 20 rakaat 10 salam. Nek jenengan gak kuat ya 2 rakaat. Tapi itu tidak dianjurkan nggih. Salat tarawih setahun pisan kok. Gitu. Salate wis njaluk diskon. Ya, pemene salat petang rakaat salam pisan ora dadi niku. Niku ming salat sunah mutlak kena. Kalau salat sunah mutlak boleh. Tapi kalau salat sunah tarawih itu enggak ada yang 4 rakaat langsung 1 kali salam. Paham nggih?
Ngoten. Nggih. Pun min Ramadhana fi kulli lailatin ing dalam saben-saben dalu min Ramadhana saking wulan Ramadan wa yusannulan den sunahake apa kaunwa anane salat tarawih iku jamaatan jamaah. Salat tarawih niku sunah jamaah. Nggih. Wa minnalan iku setengah saking salatun nafli salatud duha salat duha. Nggih, salat duha niki nggih mboten kok terus tujuane ming sugih tok. Nggih, nek gak duwe dhuwit salat duha kenceng. Nek duwe akeh atau salat duha. Nggih mboten ngoten. Nggih pokoke salat duha. Wa iyalan utawi salat duha iku salatul isyraq, salat waktu isyraq. Waktu napa? Niki matahari napa muncul nggih. Wa waktu halan ta'i waktune salat duha iku min irtifa'i syamsi saking terangkate srengenge ila zawali tumeka lingsire srengenge berarti sebelum zuhur. Wa aqallu halan utawi kedhi-kedhike salat duha iku rakaatane 2 rakaat dan ini populer ini. Ana salat duha 8 rakaat niku wis kayane wis jarang. Nggih, paling pol 2 rakaat. Nggih. Petang rakaat ngono iki wis nek kula niki kelas 2 rakaat salat duha. 2 rakaat tur cepet. Kelas kula ngono. Nek kelas para ulama utawa kiai nggih. Nek kula kan mboten kiai. Setengah kiai apa kiai setengah ngoten nggih. Setengah mbuh. Wa afdhalu aluntawi utama-utamane salat duha iku samanun 8 rakaat. 8 rakaat bagus. Wa minnalan iku setengah saking salatun nafli tahiyatul masjid, salat tahiyatul masjid. Nek mlebu masjid, salat tahiyatul masjid. Tapi nek misalnya jenengan kok mlebu wis mulai salat imame, nggih ampun tahiyatul masjid. Tapi fadilahnya masuk terhitung tahiyatul masjid. Tapi aja digawe cara sing nakal niku wau. Dume terus tahiyatul masjid itu sudah masuk ke dalam sholat fardunya terus aku tak teko keri wae lagi modus jenenge kriminal itu namanya. Itu namanya kriminal nggih. Terus nggih kedhi malih nggih. Nggih mboten napa-napa sampai jam 6:30 nggih. Jenengan penak kula kesel. Wis mang menit apa pinten menit malih sampai rampung ngandhap niki nggih. Pun wa iyalan utawi tahiyatul masjid iki rakaatan 2 rakaat lidakhilil masjidi kaduwe wong kang mlebu masjid qabla julusi ing dalam sadurunge lungguhe man. Jadi sebelum duduk dia salat dulu. Gitu dah. Fi ayyi waqtin ing dalam dindi waktu dakhala mlebu sapa wong ing masjid. Wa takarrara lan dadi bola-bali. Wa yatakarraru wa tatakarahu lan dadi bola-bali bitakarruri dukhuli kelawan bola-baline mlebune masjid. Jadi misalnya ngeten. Bitakarruri dukhuli kelawan bola-baline mlebune wong. Jadi misalnya jenengan enten masjid iki, mlebu salat tahiyatul masjid metu meneh. Mlebu meneh salat tahiyatul masjid mlebu meneh. Iki gak apa-apa. Jadi mlebu metu niku setiap mlebu niku salat. Jenengan kok guyu. Nggih ngoten ceritane niku. Jadi jenengan mlebu masjid salat tahiyatul masjid metu sithik. Metu teko masjid, mlebu meneh salat tahiyatul masjid. Metu meneh tahiyatul masjid. Wah masyaallah niki ahli jenengan. Wah iki jenenge ahli tahiyatul masjid. Mengko mlebu metu waya jamaah malah lunga. Wah, lah niki malah jamaah malah lunga lho ya. Kasus niki ana wong itikaf ning masjid wayahe jamaah malah lunga lah ya iki gak pas iki. Ya. Wa minnalan niku setengah saking salatun nafli salatul idaini salat id loro. Wa iyalan utawi salat idaini iki rakaatane 2 rakaat yukabbiru hale takbir sapa wong fi ulahuma ing dalem salah suwijine rakaatan qabla ta'awudzi ing dalem sadurunge ta'awud wal qiraati lan maca Fatihah sabaan kelawan 7 ghaira takbiratul ihrami saliyane takbiratul ihram. Wingi pun critane nggih. Wa fi thaniyatihi malan iku ing dalem rakaat keduane iden khamsan kelawan 5 takbir wa yusannulan den sunahake apa kaunua anane salat iden iku jamaatan jamaah wa ayyak tubalan yen to khutbah sapa wong ba'dauma ing dalem sawise iden
khutbataini kelawan khutbah loro ka khutbatayil Jum'ati kaya dene khutbah Jumat. Cuman wektune niku sing sak sambune salat. Wa yusannulan den sunahake sapa apa ayu kabira yen to takbir sapa al khatibu Pak Khatib wong sing khatib maksude fil ula ing dalem khutbah kang pertama tis'an kelawan 9 Allahu akbar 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 9 terus kemudian Allahu akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila. Lah prakteke bijing sing gak mudik sesuk cok praktek salat teng mriki. Ya, tapi sing mudik gak ndelok ana ning musala Darul Faizin salat Id. Mboten salat kok streaming mboten. Mengke cok enten kembang api. Oh, teng mriki nggih, Pak nggih, Mas Darul nggih benjing tumbaske kembang api kan ben rame gitu. Pokoke mboten mercon kembang api gitu diparingi sing apik-apik. Musolae dihias ngangge lampu-lampu, teng Gresik mboten enten. Lho, ngoten lho. Dadi ben rame. Mboten enten. Ya senajan kenging salat itu 2 jamaah ya boleh. 2 orang maksudnya ya boleh. Wong 1 orang saja boleh, tapi jangan khutbah. Mau 1 orang salat yo khutbah dhewe. Nggih mboten jati sing dikhutbahi sapa. Tapi boleh itu, bahwa itu boleh ngoten lho Mas. Nggih, jadi jenengan aku ora ono kancane. Kula niku nate, Pak. Teng pondok itu masyaallah dalu ki takbir semangat. Bar salat subuh keturun. Padahal asrama kula iki kali masjid pondok itu sak pencolotan. Jadi cara mencolot iki wis tekan. Keturun saking keselin dalu takbiran gitu, keturun. Tangi-tangi wis Allahumma sholli ala Muhammad wis salaman nih kula kaget. Lah salate kapan? Akhirnya kalau salat piyambak eman-eman iki salat iki setahun ping pindho. Salat piyambak kula salat piyambak. Gojloki kali kanca-kanca. Lah khutbah endi? Lha yo ora ana khutbah to gitu. Nek mboten jamaah niku kenging karena jamaah salat itu adalah sunnah. Ngoten nggih. Wa minha mbon aja dipancing-pancing meneh. Wa fithaniyati lan niku ing dalem rakaat kang kaping pindho sab'an 7 khutbahe nggih apa takbire 7 ping 7 nggih. Wa minna lan iku setengah saking salat sunnah salatul istisqa salat istisqa. Wa iyalan utawi salat istisqa salat jaluk udan. Nggih. Tapi ngene iki pertaruhan imam ini. Kalau salat istisqa kemudian enggak jadi hujan iki imame cara ngoten terus kesimpulan masyarakat wah iki dunganya tidak mustajab. Mangane kula nek dikon salat istisqa gah kula. Wis mending ora ngoten. Engko dikira ora tapi sekti. Wa iyalan utawi salatul istisqa iku rakaatan rakaat ka salatil idene kaya dene salat id fayukabbiru mongko takbir sapa wong fil ula ing dalem rakaat kang pertama sab'an kelawan 7 wa fi tsaniyati lan iku ing dalem wa fi tsaniyati lan ing dalem kang rakaat kang kaping 7 khamsan kelawan 5 wa yusannu lan den sunahake kaunu anane salat istisqa iku jamaah tapi nek mboten jamaah mboten napa-napa tapi ngene iku nek salat istisqa kok gak ono jamaah ampun khutbah. Nggih. Engko khutbah dhewe kan aneh iki gitu. Jenengan bijing nek niki misale kemarau, mugi-mugi mboten nggih. Kala-kala di istisqa ngoten lho. Tapi sing imam ampun kula. Sing liyane mawon Pak Kaji Supri sing imam, gitu. Sing donga sing imam sing khutbah Pak Budi ngoten kula jamaah mawon. Jadi nek misale mboten diijabahi, niku kan kula mboten keron. Gitu mboten. Wa ayyakhtuba napa Mas Darul mawon lah mugi kersane sing dadi imam. Wa ayyakhtuba lan santo khutbah sapa al imamu imam bihim kelawan muslimin khutbataini kelawan khutbah loro ba'daha ing dalem sawise salat istisqa ka khutbatayil idi kaya dene khutbah loro ne id lakin akan tetapine yubdilu ganti sapa imam at-takbira in takbir bil istighfar kelawan istighfar.
Kalau sholat id kan takbir khutbahnya Allahu Akbar. Kalau sholat istisqa khutbahnya istighfar. Astagfirullahaladzim. Soalnya apa? Menunjukkan bahwa kita ini punya salat dan pengen DP atau mendekat kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa min dalaniku setengah saking sholatun nafil sholatul kusufaini gerhana loro, gerhana matahari, gerhana rembulan. Wa aqalluha lan utawi kedhi-kedhi sholatul kusufaini iku rakaatani 2 rakaat kabaqiyatis sholawati kok dene sekarine pira-pira salat. Wa akmaluha lan utawi sempurnane sholatul kusufaini iku ziyadatu qiyamin nambahi ngadeg wargu lan rukuk fi kulli rakaatin ing dalem saben-saben rakaat. Jadi sholat kusuf itu bisa dilaksanakan layaknya kita sholat sunnah 2 rakaat seperti biasa. Tapi sempurnanya sholat kusuf itu adalah dalam 1 rakaat itu ada 2 kali berdiri dan 2 kali ruku. Tapi nek gak iso nggih pun salat kaya biasa. Jadi 2 kali berdiri itu kan sempurnanya. Kalau nggak bisa ya salat seperti biasanya. Wa yusannulan dan sunahake apa al jarum banterake wacan, banterake bacaan fi sholati khusufil qamari ing dalam salat gerhana rembulan. Karena waktunya kan malam. Malam itu kan tempatnya bacaannya keras. Nggih. Wal israru lan din sunahake ngrindikake wacan fi kusufi syamsi ing dalam gerhana matahari karena dilaksanakan pada waktu siang. Wa antu sholalan yanto den solati maksudnya dan kerjaake salat fil masjid ing dalam masjid. Aja ning lapangan. Salat kok ning lapangan iki yo gilani to nggih. Soalnya lapangan iku kan gene angon sapi, angon wedhus. Gitu. Senajan ditutupi nganggo sajadah kena, tapi kan ku sajadah kotor. Engko nek udan enak-enak sholat di masjid toh, gitu. Masjid kan ono payunge, itu ono kipase, lantainya granit, ada 7 juta misalnya. Lihat nih apik, gitu wis digawe apik-apik kados ngeten no. Kudune kan bersyukur niki, gitu. Kudu semangat jamaah nggih, maneman. Wa ayyak tubalan yen to khutbah sapa lahum marang al muslimun sapa wong muslim nggih utawa ning gone jamaah niku wau sapa al imam khutbatene kelawan khutbah loro ka khutbatayil jumaati kaya dene khutbah Jumat tapi di akhir atau setelah salat ngoten nggih. Faslun utawi iki ana suwijine fasal fima ing dalam perkara ya ta'ala kang gumantung utawa kang berhubungan apa mabil mayit kelawan mayit. Niki masalah horor niki nggih. Soalnya menjelaskan tentang mayit. Tapi ini penting harus kita ketahui. Kapanpun nanti juga kita akan mati dan mengurusi orang yang mati. Pun boten usah tanglet. Mungkin nama dawa nggih. Pertanyaannya disimpan untuk 2 hari ini. Kalau ada pertanyaan-pertanyaan disimpan untuk 2 hari ini, besok insya Allah boleh bertanya. Kalau saya tidak lupa. Nah, ini lali, dia terus bablas. Niki soalnya ben cepet hatam maksud kula ngoten. Insya Allah hatam. Boten khawatir boten hatam. Insya Allah hatam. Mungkin ini kepepet ngoten niku kula waca tok jenengan boten usah ngrungokke keterangane. Ngoten ingkang saged kula aturaken kirang langkung nyuwun ngapunten wallahu a'lam bishawab. Monggo kita tutup kanthi waosan doa. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inna nastaudi'uka ma 'allamtana farduddu ilaina indah tiyajina ilaihi subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.